Nggih, Mas. Kita among acaspa peling yo kalimput marang titipan nira Ambak piyayine alit Mas Ulomo niku ning suarane arum wantene Pak nggih nggih wis tenang kaya kaset Lokonanta wah nggih leres nggih arum manis arum manis martabak niku Pak mboten tegese ya suarane arum ya ana manis-manise ngoten lho nggih kang nyambung sejarahe kewajiban kang satuhu ngupakara murih becik sae niki bakal entuk rezeki Pak kok iso akhirnya nek wong bawa terus iringane nek wong angop karo watuk niku bakal mulih entuk rezeki gede Pak nggih nggih kuwi sik apik biasane pas wepi no sip ayo Pak mulih wayangane elek iku rekotane arep tak potong nggon iki ajeng kula simpen nggih napa nggih nada dering HP iya Bapak wi kali kuwi ayo Mas lho mamarti kau taman mamreh bisa tus rumeksa titipan nira anak putu binudi murih lestari poyo but lah iki payuta Koyoto layur ya tak rezeki ta payo padha nindakno ya
satu sifat indah untuk manusia adalah penuh cinta kasih, dan cinta kasih tersebut tidak hanya sesama makhluk hidup namun juga terhadap lingkungan dan juga lestarinya alam, Mas Gareng.